ditampik panglamarku marang utari. Saiki rasakno kincoko rupo kinco apa dene raja mara sing dadi agul aguling rata wis modiar kabeh. Wis ora ana pepalang meneh kon aku bakal nglebur Wirata. Wirata bedah aku bisa mondong utari. Deh ha cangkeme. Hahaha, kowe arep aling-alingan gunung rangkep itu. Aku ora pangling karo kowe. Sopo jatine kowe? Kowe wong Pandhawa sing kudu sesingitan orang negara Wirata. Yo, kowe jenengmu Raden. Semareka den prayetno samuriris eko balik ong teteyoni gondoyoni trisunya purnomo sasi gilar-gilar tengeng semedi tengeng latar wancine beduk tengangi panase kawuran mendung mendung tumuyung manglung imbang ing gunung gumawang gumontang guntur hanambrak pedhut ing tawang kebegan raos duh kita jroning wana palasara wana tunggul parandene ing riku wonten satriya kang nedheng anamur lampah tuhu punika ingkang kekasih Sang Kandi Wrahatnala Deniro Lolono Broto Tinut Repat Puno Kelan Catur Kiai Lurah Semar Nolo Garing Petruk Miwah Bagung Wusdangu Denyo Kendel Sangandaping Mandiro Parandine Dereng Kepareng Wal Maluyo Sabdo Wauto Katungko Praptaning Bagoro Komo Joyo Siang pantoro ratri among cipta pukulun
Ong tanol yang keksi mila katur kang cundo manik prasasat regeng ulun kang sumembah bung pukulun Bathara Kamajaya kula ngaturaken pangabekti kulun iya Dimas wis ulun tampa sira ngaturake pangabekti marang panjenengan ulun nun inggih pukulun sumurupa yai menawa dina iki negara Wirata bakal ana adu jago awit saka pamintane Patih Kencaka tata lair dheweke kepengin adu jago nanging saktemene nedya nguwasani kraton Wirata wondene kang didu Sirajamala dene sawung saka kasepuhan ingkang piniji isih kadangmu dhewe yai jagal bilowo ya si Bratasena mula kang mengkono Dimas Wratnala ya Yai Permadi lamun to lekas lan tumindake si jagal Abilawa tandingan lawan Sirajamala tanpa ana pambiyantune si Adi mokal menawa bakal menang tanding karena Sirajamala iku kena ing lara luput ing pati upamane Rajamala macemplungake sendang kang sinebut sendang Watari ing kono bakal urip maneh apa to sababe mengkono tata lair iku wujud sendang ning sak temene sendang mau kedadian saka ibune Rajamala mula kang mengkono yai prayoga si Adi enggal sumusra kang raka prapteng negara Wirata kanthi sarana si Adi sun paringi pusaka wujude gaman aran Kiai Brawastra gaman iki tampanana tumuli cemplono telenging sendang Watari umubing bayu sendang bakal mahanani sirnane Sirajamala nun inggih ngestuaken dawuh kadangmu padha ranten becik beso amendemo baris hong baris di prayitno ayo saronto wong Durawati dinempus iku pengawak Pandhawa ngaturaken gunging panuwun dene kakang pukulun sampun paring sono anggen kula badhe sabiyantu dateng kakang Bratasena mboten langkung nyuwun pangestu pukulun iya ulun uga bakal kundur makayangan sembah kula kenging ngendhalaken jengkar paduka pukulun thank you.
Tandya Bala Pandhawa Mbiyuk gumung gumulung mangung sering soto Kurawa Gambang kesrukati teh Ana po cam laku nyedhaki sendang iki sapa ya? Kawula nuwun inggih, nami kula pun Werhatnala, jenengan tika sinten? Aku Tumenggung Sukono. Sing mandhegani jaga sendang Watari iki. Ana wigati apa kowe nyedhaki sendang Watari? Kawula nuwun inggih. San Sukono. Wah, mbok rasah dampete nek guyu iki. Aku kepengin sanget nggulo. Kula badhe nyuwun toyaning sendang sekedhik kemawon. Kuwi njaluk panyuning sendang. Arep mbok nggo ngopo? Tiyang sepuh kula menika sakit, sagedipun mantun kedah siram toya sendang menika. Lara apa? Tak pijeti wae mari mesti. Sakit patheken. Sampun dangu mboten mantun. Apa ora ana tamba liyane? Ana. Salep 88. Nun inggih sagedipun mantun kedah mawi sarana taning sendang menika. Oh iya. Jen pancen mung kanggo srana tamba, ndak pundhutke. Manut dawuhipun tiyang sepuh kedah kula piyambak boten kengkenan awit menawi klintu ing tindak boten mandi. Sapa wae ra kena nyedhaki sendang iki? Kejaba aku karo kowe. Iya, iya. Aku nyamelu. Heeh. Menapa jengandika mboten welas dateng kula kalian tiyang sepuh kula Gusti Sukono Gusti Menggung upami jengandika nglilani menapa pamundhut jengandika badhe kula turuti kowe budhit ora ayo inggih mboten ketang sekedhik gadah walah belum njaluk duit padake cah tipis menika $1,000 Mbak, 2,000 wae. Wontenipun namung menika. Ya, ya, ya. Oke. Wah, nek mboten kersa nggih pun, Go. Nggih kula mawon, Den. Heh, heh, kosik to. Coba-coba gorene duite. Waduh. Uang mainan. Jabes kana. Ning aja mang sapa-sapa ya nek ndak elani inggih mboten. Ayo, monggo, Gus. Thank you.
Arino semubang iwang haruno katinetrani nganggorapo ang sabdaning kukilo ringkani goro sakit kini tunganing kungler wuseng bini panco ing Yai Rupa Kenco lan Yai Rajamala sawetara suwit durung ana katerangan saka kasepuhan kepriye Kakang Prabu Matswati wis entuk jago apa durung kawulono nggih Kakang Mas senajan kula ugi nenggo katerangan saking dalam kasepuhan timbang dinteni mongko suwe ora teko ayo enggal budal marang keraton Wirata Rajamala piye Kakang Pati aku mulya saka kowe ora ya saka kowe yen nganti Kakang Prabu wis entuk jago mongko kowe nganti kalah karo jago Wirata aja takon dosa tak gandung tung gulumu aja kuatir Kakang Pati aku sagung mulyake Kakang Pati aja mung trima dadi patihan perlu depani praja Wirata ayo mangkat dina iki Dumawur mangawur dengarane ngajurut geng maguru konsto ing anak kula nang seto inggih kula paman Kencoko paran parwatani Kakang Prabu anggone minangkani marang panyuwunku inggih kepareng matur paman Kanjeng Rama kepareng minangkani panyunipun paman Pati wis entuk jago pengestunipun sampun paman kula kelampan milih sawung Dhe, jagone ingkang wonten wingking kula menika. Lho, iki jagone. Ladala. Teteke entuk, pawakane entuk lamuh. Tetandingan kelawan Adi Rajamala. Rajamala, iki calon tandingmu. Orang gendro spira bocah. Bocah saka ngendi sih to? Menika saking Pejagalan. Anakipun Kyai Welakas. Naminipun Jagal Abilowo. Hei, Gus. Jagal Abilowo. Wah, opo. Kowe bocah. Jagalan kowe saguh dadi jago. Yo, aku saguh. Lah dalah, kowe wis ngerti musuhmu, Rajamala adikku. Yo, aku wis ngerti. Ora miris, ora. Lah dalah, cro, yen kowe soroh nyawa wani dadi jago. Durung karuan. Hei, sedo, kowe soroh papan kang ginelar mapan neng ngarep pasar gede dasari sing nonton wis ngrubung ngubengi blabar waja kenteng kawat mula prayogane kepriye namun derek paman Kencoko diwiwiti dina iki namun derek paman kaya wis dak aturake Koko Prabu totoane wujud kamugan yen Rajamala kalah kapatian saisine dadi panguasane Koko Prabu ning koso aline yang nganti jago Wirata kalah jok
Koko Prabu kudu jengkar saka Praja Wirata dadi panguasane Kencaka. Inggih. Namung derek keparangipun paman Kencaka. Eh, Yai Rupa Kenca. Enggal sawi gak nonton. Lan para kawula nonton ning sop. Jabane kenteng blab. Jar kawat. Piye? Ngapunten nembe ning angkringane. Ngojo ding poso ding angkringane. Nuwun inggih. Ngestaken dawuh Raja Mala sing ati-ati. Ya, Kakang aja kuatir. Rasane ati. Aku saguh nyempal-nyempal baune bocah iki. Hei, Jagal Balawa. Ayo ingkal mlebu blabar ka waja. Ayo tak pandangi. Ana apik kok kene wah grenjing iki. Ana
Ana Prada. Ayo, wah, boleh ngedibalik nyangka dong. Niru Pak Kodang, weh. Di paman ingkang pejah paman Rajamala brodol jeranipun senadyan turung tangi nanging aja mbok sengguh Rajamala wis mati keparingipun paman kados pundi ibarat jago durung dibanyoni iku ku durung dak anggap kalah Yai Rupakenca luwun dawuh dibanyu cemplungake sendang iki kadang iki kandang opo Iki ngestaken dawuh. Thank you.
kode. Oh, adikku di, adikku Raja Mala. Kenong apa kowe dicemplungan sendang ora bisa urip maneh. Malah dadi swalang-walang kandhamu. Kakang Patih, Yai Raja Mala tumekaning Patih. Wah, bangsat. Rupa kenco. Tak umpamake wong nyebrang kali wis kebacut tekan tengah. Saumpama bali wis kebacut teles. Sisanke gone ngraman ana wirata. Siagake prajuritmu. Iye, sedika ngesahaken dawuh Kakang Patih. Ayo, ayo. Kincoko sak menika saya cetha lorek sampean. Yo cetha tak dodo. Pancen wis suwe nggon aku kepengin ngrangsang dampar wirata. Mula becik kowe nungkul mumpung durung dadi Banten. Piye? Nungkul? Ha. Kelakon sampean ngepok dampar ke Prabon Wirata yen pun gumlundung sirah kula. Ora kena dieman kowe seto. Ayo, juk tak jogeti kendhae. Thank you.
dalah iki bilowo sing dadi jago mau. Wah iyo bilo patine adikku Rajamala yo tungkakku tampalana. Kakang Patih, jangan dikau belok kalian Yayi Rajamala dados walang-walang kondo paduku ora terima belak no rupo kenco. Kangko, bocah ngendi? Kula abdi Wirata ingkang jagi wonten peken ageng, juru tampi sampun peken. Oh, koe juru tampa sampun pasar. Koe wis ngerti kelawan aku? Nuli nggih mboten. Badhe kilapan paduka Gusti kula Raden Rupa Kenco. Yo, aku iki mbojo goleki Balawa ingkang merjaya Kakang Pati lan Yayi Rajamala. Mriki mboten wonten Balawa. Kako, ingatasi kue kui mong abdi juru tombo sapun pasar. Kena ngopo kue wani nganggu gelung keling. Ingkang menang nganggu gelung keling, iku mong kejobo. Sen tananing ratu, turun ratu, yen ora sen tananing ratu, ora kena nganggu gelung keling. Ayo, diudari. Nyuwun pangapunten Gusti Patih. Menami kulok. Kadawanmu dari gelung kura ajri wedi karo sapa? Karono ingkang gelung sanes kula nanging tiang sepuh kula minangka tetengeran nalika badhe sedo nilar kula. Mbah ora idep ning bakune ku kudu duwe waton. Sapa sing gelung kling mung sentananing ratu? Yen ora kuwi ora kena. Ayo engkal diudhari. Mboten saged Gusti kula ajri. Apa kelakon tak udari dewe? Kulo sumangga akan. Wilah, tak pagas rambutmu. Wah,
ono dayane apa ndak rangsang rambuti kok aku ngletak lho iki sapa panunggal rene balowo kang mateni kincoko wah manut aku golek bola sedeng bobotmu tanding karo aku legandang dening aku. Bakal klakon pengajapku kepengen males mirang marang wong-wong Wirada ditampik panglamarku marang utari saiki rasakno kincoko rupo kinco apa dene raja mala sing dadi agul aguling Wirada wis modiar kabeh wis ora ana pepalang meneh nggon aku bakal nglebur Wirada Wirada bedah aku bisa mondong utari cangkeme. Kowe arep po aling-alingan gunung rangkep itu aku ora pangling karo kowe sapa jatine kowe kowe wong Pandhawa sing kudu sesingitan wong negara Wirada yo kowe jenengmu Raden Werkut. Mati Balowo. Mati. Laliane? Botoyo tak pateni. Lho, piye Balowo? Kok jagone mati Botoyo mbok pateni? Wah, ketimbang Wirada bedah dirusak wong-wong sing ora setya bekti marang negarane. Wong-wong kuwi dipateni wae. Oh, ngono. Jagone mati Botoyo tok pateni sisan. Lah iki mau Narendra Trigarto Prabu Susarma mbok cekel banjur
tak pateni. Wila adalah sopo-sopo kok mbok pateni? Apa mergo kowe bubar meguru ning gondang ngono piye? Halo wong, nggih a a a a a. Engko dhisik pilo, rikala Prabu Susarmo mau mbok rangket mbok cekel, banjur Prabu Susarmo ngundhomono yen para Pandhawa padha sesingitan ana ing negara Wirata. Bener apa ora, Balawa? Mbuh, aku ora ngerti. Oh, ya wis nek ora ngerti. Lah banjur Prabu Susarmo mau sadurunge tumeking pati bengok lamun ora pangling sejatine kowe iki Raden Werku. Raden Sita, aku ora tepung sapa kuwi Werkudara. Oh, ya wis nek ora tepung. Tak kandhani ya, Balawa. Yen Werkudara kuwi putuku sing sak lawase perang ora tau kalah. Dudu piyadeke lan tandang dang grayange jan plek jep milih karo kowe. Bu, ojo rembukan bab kuwi. Oh ya wis nek ora gelem jak rembukan bab kuwi. Lah banjur Susarmo iki mau mati bapakke. Halo, kena kukuku. Kuku? Oh, iya. Wah, elok tenane iki. Eh, Pilawa. Sak ngertiku wong sing duwe pusaka kuku kuwi mung wong telu. Bathara Bayu, Anoman lan Putuku Werkudara. Yen mekaten paduka menika pukulun Bathara Bayu. Waduh, pukulun. Nyuwun pangapunten ngantos kula mboten mangertos lamun ingkang mimba Balawa kala wau. Paduka Sang Bathara Bayu sembah pangabekti kula pukulun. Bregegeguk. Dole Pedro. Janjane bengi iki lakone apa? Mbah Pak. Temuruning Wahyu Trimala utung maling. Alandara Seta kae kok iso nyandaki yen Dara Bilawa kuwi panjalmaning Bathara Bayu. Ha yen ora Petruk sing ngrampungi gawe ora rampung wayangan malam ini. Pukulun, kula ngaturaken agunging panuwun dene pukulun sampun paring pitulungan dumateng Gari Wirata menika. Mas. Lho, panjenengan menika sinten? Lho. Menapa ugi panjalmaning Jawata Suralaya? Iya bener, ulun kuwi Jawata Brijasa. Sang Hyang Dosen paparapku. Kulub Seta. Nggih. Napa panjenengan ku nggih? Apa jenengane kae? Jawata. Iya, aku jenengku Bathara Berkendut. Kok iki mau kaya ora pangling ku suarane wong edan Petruk. Petruk. Kula Ndara Seta. Kok kowe ana ing negara Wirata? Lah putuku karo Pandhawa nendi? Alah menika ingkang wonten ngajeng paduka menika Ndara kula Werkudara. Lho, yen ngono kowe aduh putuku Nger Werkudara. Werkudara, isa-isa ni kue sak kadang-kadang upan doang lakoni paukuman rolas tahun ono yang monolan sing setahun kudu petan ono salah wijining negara. Wah, itu pengestumu poro Pandhawa bisa ngelakoni paukuman iki lan bisa ngelabui marang kautaman. Iya Nger Werkudara, lah banjur punto Dewa Janaka kembar lan putuku Drupadi ono ngendi Nger? Kulo ingkang sowan Kanjeng Hyang. Thank you.
tuku ngger punto dewa apuranen yangmu bisa-bisa ning gonamu padha nglakoni ngger inggih yang ngaturaken pangabekti iya punto wis ndak tampa banjur salindri iki genah Drupadi Wratnala si Janaka lan kembar kuwi mesti nekulos dewa kawula nuwun inggih Kanjeng Yang. Dewa kula nyuwun pangayoman katemani sing bisa madhangake pepeteng negara Wirata jebul putu-putuku dhewe para Pandhawa. Ngadi sajroning penandhang putu-putuku datan kendhat anggone Makarti memayu ayune jagat royong.